Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Mesori Dian Paramita saking Pitu Siji badhe maos akan guguritan anggotanya setunggal jenengi Sabrina. Monggo piyambak mirsani guguritan niki. Kota. Kue iki digawe ngalor ngidul. Amarga kowe saking pintere nyimpen rahasia wong akeh. Tapi masalahnya kowe iku bisa merusak menungsa. Kowe bisa jadi detektif Conan. Untungnya kowe bisa jadi kalek dewe. Kok kotak nyuci akhir ilmune. Mulai ilmu yang arek TK sampai ilmu yang ngaji, ilmu agama-agama yang wonten dan wong sing orang di kota itu jenenge apa? Wong desa. Saking saktine kota iku bisa nglebokno simbah. Ya Allah. Jeneng apa iki? Kok kotak ya pinter tenan. Terima kasih. Penutupan aku lihat kuis kanggo kanca-kanca teng mriki. Tunggal, sopo sing dimaksud kotak dan guguritan iki? Sing kalih, sopo sing dimaksud simbah dan guguritan iku? Ojo lali ya kanca-kanca, dijawab komennya ing ngisor iki. Oke? Ojo lali, like, comment, and subscribe. Oke? Untuk si menang oleh bonusnya mangan dan menjadi pintar-pintar. Penutupan kula Maido Adin Paramita perwakilan kelompok jaluk sepuro amarga kata-kata sing boten enak dirungokake. Niki mawon sing iso kula sampaiaken. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.